Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul irdaillahi ta'ala al-fatihah. Ila rabbina bil Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadrati al-qudub jami'il maqam wal ghazina azam sallallahu alaihi wasallam al yashadi. Wa ila hadrati mursidina Rabbi rahina mawlana Habib Muhammad bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Malik bin Iyas bin Yahya. وإلى حضرة مشايخنا ومشايخ مشايخنا وأستاذنا ومعلمنا ووالدينا خصوصا مشايخ دار الدوحة الإنسانية وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب تنبيه الغافلين شيخ عبد الليث بن نصر بن محمد السلقة وأصولهم وفروعهم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi wa matana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hasan Al-Basri cerita saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengane dawuh, beliau Kanjeng Nabi dawuh, umpamane kesalahan sira iku ngebaki antara langit lan bumi, nuli sira gelem taubat, Allah mesti nerima taubat sira. Iki cek babagan taubat. Iki dawuh Kanjeng Nabi jelasno ngekei penjelasan, ngekei pengetahuan yang ada bahwa taubat utawa Gusti Allah itu sangat-sangat membuka luas pintu taubat. Kok iso ngono piye? Niki dawuh Kanjeng Nabi, bahkan saumpama ana wong nglakoni dosa, utawa nglakoni maksiat. Saking akeh maksiat kaya bumi karo langit iku kebak maksiat tok. Misal ana siji wong nglakoni maksiat gede bolak-balik misal. Berarti gak ketung lah maksiate. Saking akeh. Tapi nek ndekne gelem taubat, ndekne taubat ning Gusti Allah, njaluk ampunan Gusti Allah, menyesali perbuatan-perbuatan maksiat. Dalam artian maksudnya ning kene taubat sing bener-bener taubat. Maka Allah Ta'ala mesti nerima taubat sira. Maksudnya nerima taubat itu ya berarti diampuni dosa-dosane. Jadi dosa sak gedene apa wae, sak akeh apa wae. Nek gelem taubat, gelem njaluk ngapura insyaallah lillahi taala, tapi maksudnya ya bener-bener tulus oleh taubat, maka insyaallah di ngapura karo insyaallah. Dinriwayatake Syekh Yazid Ar-Raqashi panjenengan dawuh, kita iku nerima khutbah saking Abu Hurairah radhiyallahu ana ing mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Abu Hurairah ana ing khutbah dawuh ngene, aku krungu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, Kanjeng Nabi piye? Adam iku luweh mulya-mulyane manungsa munggo Gusti Allah. Besok ana ing dina kiamat Allah Ta'ala paring keterangan apa sebabnya Allah Ta'ala nyiksa turunan Adam. Sebabnya Allah nyiksa anak turunan Adam ana telu. Allah dawuh, Adam, umpamane ingsun nglaknati wong kang padha ahli goro, lan umpamane ingsun ora benci karo goro, lan umpama ingsun ora ngancem manungsa krana goro, sedang ingsun wis netepake dawuh, ingsun mesti ngebak-ngebaki neraka jahanam saking jin lan manungsa kabeh. Iki dawuh Kanjeng Nabi diriwayatno saka Abu Hurairah. Jadi beberapa alasan kenapa Gusti Allah kok nyiksa anak turune
Nabi Adam. Kowe kok nyiksa menungso sebabnya apa? Umpama ingsun nglaknati wong kang padha ahli gor. Lan umpama ingsun ora benci gor. Lan umpama ingsun ora ngancem menungso krana gor. Sedang ingsun wis netepi dawuh ingsun mesti ngabak-ngabakin karo jahanam saking jinan. Umpama ingsun ora mengkono, ingsun mesti melasi kabeh anak turun sira ana ing dina kiamat. Allah Ta'ala dawuh, Adam, ingsun ora bakal nglebokake neraka marang salah sijine turunane sira lan ora bakal nyiksa salah sijine turunan sira kejaba manungsa kang ingsun pirsa umpama ingsun balekake ing dina temtu bali marang kelakuan Allah kang den lakoni sadurunge. Muli ora gelem sadar lan ora gelem taubat. Allah Ta'ala dawuh marang Adam, Adam, ingsun ndadekake sira dadi hakim antarané ingsun lan turunan sira. Ngateka ana ing sandinge timbangan ningalana marang amal-amale anak turun sira kang munggah. Maksudnya nalika ditimbang marang sira. Sapa-sapa wong kang duweni amal bagus kanthi onjo senajan sabote semut dak wong iku bakal oleh swarga. Supaya sira ngerti yen ingsun ora nglebokake neraka kejaba wong kang zalim. Jadi kemana ini? Kok enek wong misal enek wong takok kenapa kok diciptakno neraka bereng? Kenapa kok diciptakno swarga bereng? Salah sijine ya merga kemana ngene. Wong sing nglakoni apik selama ning donya iku bakal tetap oleh penghargaan sangka Gusti Allah. Dan orang sing melakukan maksiat selama ning donya iku ya tetap oleh balasan sangka Gusti Allah. Jadi ning donya iki ora sekedar urip-urip tok, dan nglakoni sak karepe dhewe, sak polahe dhewe ora. Tapi kabeh iku ana aturane. Sing nglakoni apik ya entuk balasan apik, sing nglakoni elek ya entuk balasan elek. Jadi kok saumpama ana wong sok ben akhirat misal. Dene kok mlebu neraka ya iku berarti wis dadi konsekuensine mergo selama ning dunya dene nglakoni elek. Kok saumpama ben akhirat enek sing mlebu swarga, ya iku wis hadiah dekne, wis berupa penghargaane dekne. Ya mergo selama ning dunya dekne nglakoni apik. Jadi kene ceritane wong sing selama ning dunya apik sok ning akhirat gak entuk penghargaan. Gak ana ceritane wong sing selama ning dunya iku kelakuane bejat sok ning akhirat gak entuk balasan gak enek. Kabeh iku ana balasane. Mbok iku sing nglakoni apik utawa sing nglakoni elek. Jadi intine alasan kenapa Gusti Allah iku nyiksa anak turun Nabi Adam sok ning akhirat. Maksudnya kan ning neraka kan enek jin, enek manusa kok campur-campur. Alasannya kenapa kok Gusti Allah nglakoni iku? Yen disebutna ya mergo saumpama ora dikei aturan, ora dikei pembalasan, ora dikei balesan kanggo wong sing nglakoni elek iku piye? Ya jelas para menungso saiki selama dunia iku sak karepe dhewe. Jadi anane aturan sama Gusti Allah iku tidak lain yang mergo ben para menungso iku ora sak karepe dhewe. Jadi urip iku ana aturane, enek tata carane. Nek pengen entuk apik sok ben ning akhirat ya ning dunyane nglakoni apik. Nek saiki ning dunyane nglakoni elek ya aja ya aja takok mesti. Sok ben ning akhirat ya jelas entuk balasan eleke. Ngono. Warawat Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
annahu qala at-tawabin salah satu diwanun yaghfiruhullahu wa diwanun la yaghfiruhullah wa diwanun la yatrukullahu ta'ala minhu syai'an wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.